Akhirnya. Sik. Binsang. Alhamdulillah ya Allah. Ya. Sing wis tahunan ora narik. Piye iki Om Jujuk? Om Jujuk. Sorry ya. Sorry. Sorry ya Mas. Wah, gede nggonmu apa? Oh iya. Nang kok sih? Gak. Kok mbok jupuk mana ya wae engko? Guys, apa ini guys? Aku suka sekali. Delok sing direnteng. Oke, sing direnteng. Hah? Ah, piye sih? Kalani ya, so aku kon neleni. Ih, Mantap. wah kayak engko kleru nggonku kuwi kok. Tanda apa bulannya begini lah. Nggih, Ke jam berapa Mas? Jam 10. Jam 10 kok. Ini kecil pagi Pak. Berat. Jadi iwak sapi akeh sih Pak.